cepet banget. Kulo niku. Kulo niku nenek perang niku cecekan-cecekan. Oh. Lang. Langsung ngepanane. Nggih, heeh. Wis mati Antasena. Lho, dek kapan? Lho. Kok dek kapan piye to? Antasena wis mati. Lah iya, niku anake Werkudara. Lara apa, Man? Lho. Lara apa piye to? Lha jare Antasena mati. Ora, sik. Iki mesti kleru iki. Kowe mau maju nendi? Tetengeng warung. Lah ngopo ning warung? Lha sampeyan nek omong dhewe to, citraksi ana sego entekno. Ya ampun. Sedulure ratu kok kupinge bosok. Lha sampeyan muni pripun? Citraksi Antasena patenana. Wah! Mes komunikasi. Krungu-krungu kula citraksi kae ana sego entekno. Brubut. Kula bukaning teri. Nih entek. Ayo wis. Dadi iki mau kula mateni Antasena to? Heeh. Wah, krungu kula ana sego entekno. Ya saiki maju Antasena pateni. Lah ra wani. Ngawani ana minggatno kae wis. Iya ora nesu man. Wong sing jeneng salah alamat niku ya entek entuk wae. Wong sing jeneng wong-wong kon mulu. Piye? Dudu ngomong kae. Wong sing jeneng wong urip ora ning alam padang niku kedunungan ino lali salapes lan mati. Mula kula niku wau kleru sesalah tampa. Ha iya. Wis ora apa-apa. Nenek cara aku salah tombol ini mbok yo mbaleni maju. Membalene juga uang. Hmm? Wis juga uang. Ya wis kana lunga kana. Kana gabung karo kancane kana. Nggih. Nyenyen ngapunten lho, Man. Ora apa-apa. Aku wis kulino kok kaya ngono. Nggih. Ah. Seserep. Ha iya. Sesegotok. Ha iya wis. Ya golek wedang kana. Ana upa sing ganjel ning telak. Ha iya. Mamang cutheke. Gah. Ora sudi kowe. Edan. Cara aku ya isin. Maju kok ra sida perang nek cara aku isin. Kowe iki kadang nata kok ora isin. Sesek isin kowe. Ah, mboten, Man. Kula kok biasa. Ora isin rak. Limuni rak nganti amandele keder. Ra. Tetenon ning base bakan Pusana maneka warna Piteng Udono Miang Panjra Sarwarokmo Manik Noro Noro Waktan
Kobra Prabanya kang sok merak kenyaring tejo leliwaran lir kilat sisiring tadi Wimbo kekanda amre mi inge ka tiuping maruto maruto mando saparan mangambar kongas Manik jagat rojo dewaku paman paman Hario Sengguni ayo ndadake kagiat pangenira si paman maniro biji wonten ngajengan maniro paman pati ploso jenar kawula nun ngger anak prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi ngepatian dupi ing abdi tampi timbalanipun maduka anak prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindoron Salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras nanging sarwa wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir wonten sabda pangandika paduka anak prabu ingeng bapa ing kepatihan cumadung dawuh kawula nuknun paman blasa jenar nggih kadiparan anggur si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun meranoto toto rakiting negari Ngastina mula diaki matur marang maniro samendang ojo nganti lho ingkang karempit paman blasa jenar nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing madya padha prating delahan menawi paduka anak prabu miji bab toto rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapti akare luguring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat saminipun gegladen olah kridane kaprang samanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak prabu ingeng bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nongkir kawula nuknun dadosaken suka marwata suta salebeting manahipun ingkang putra ing Ngastina mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggone si paman lenggah matering datul negari Ngastina kawula nuknun ninggih ngira anak prabu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi ing kepatihan pun sengkuni wonten ngarsa paduka anak prabu ing Ngastina paman blasa jenar kasinggihan bapa banjurna sarawu paduka bapa ing saka lima ingkang putra ing Ngastina ngaturaken pasegan
Ponokrami karaharjan rawu jangan diko bobo ngerban turno bobo yang soko limo astaga semuanya sila bertobo semuanya gimbal semuanya hawala klan wani ngegel tansah pinangani ngawi datan ring sambi kalau suwani pun ingin bobo yang soko limo manggiawi dodo nes kalau suwani pun ingin bobo namun kemarin ngukul ngaturakan putih astawani pun ingin bobo kunjung ngersopan duka anak prabu yang sedih nonggel anak prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekake cak no anggen jengan iki lenggah. Bapa Werbanduna. Oh nggih, nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing bapa ing saka 5 dinten sak mangke menika wonten garing Sedina Ngger, anak Prabu Duryudana. Gagang Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasekake cak no anggen jengan iki lenggah. Madaning dadi lho negaring Sedina, Koko Prabu Karna ing Awangga. Kawula nopun, Yayi? Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing Awangga wonten negari Ngastina. Namung dalan sasampunipun kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa maduka Yayi Prabu. Kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana. Sampun lho tampi karya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasekake cakno anggen jengan dika lenggah. Kawula nok-nok-nok niku nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing Awangga. Apa dirisira Dimas Kartomarmo? Prayoga nungrisya di ngadeng marasaripun gagang Dimas Kartomarmo. Lho di diwaji sesembahan kulo. Mboten kirang prayoga anggen kulo ngabiyantara ngersa maduka Gusti kulo ingkang sinuwun. Namung kemarang kulo ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandha padha paduka Kanjeng Koko Prabu sembahan kulo. Wis ta tompo sia diatur bekti lawan pun gagang ora liwat. Pangestunipun kakang Tampanana, kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan dioji sembahan kula. Lan pratakna mring sagung kadang ingsun kang padha gantung sibo. Aja ngantun ing padha saur manuk. Jeneng maniru nate ambabarake wigatining pasewakan. Lho, menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula ingkang sinuwun ing Ngastina. Paman kula sedhar. Bapa Werbanduna tuwin kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula wantun hambayangi dhateng rawuh jengandika sami. Monggo menika sanes dinten pasewakan ingkang saben dinten dipun wontenaken wonten ing Praja Ngastina. Ewadene ingkang putra wantun hangrawuhaken dhateng jengandika para sepuh. Mila ingkang saking menika mboten lega raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina menawi dereng wonten wiyosing mangandika paduka para sepuh kebareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana anggen kula wantun hambayangi dhateng rawuh para sepuh wonten madyaning dhatri negari Ngastina bawan paman loso jenar nyawa-nyawa jimat kula nggir sembahan kula namung paduka ing menang paring panggesangan dhateng ing abdi kepatihan. Jernyatanipun kula menika sampun sagah minangka dados rangka nata ing Ngastina. Mila tansah mastuti dhateng sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina, mboten nama aneh. Menawi sampun ngantos ta ing wancirina nadyan ing wanciratri kula katimbalan sowan ing bapa mboten badhe wantun suwala. Tartemtu tansah ngestu padha dhateng dawuh paduka anak Prabu ing Ngastina. Kula ingkang saking menika nggir gandheng sampun sawetawis ingkang bapa sowan wonten ngabiyantara paduka anak Prabu ewadene sak mangke kaselak nata ling manahipun ingkang bapa tumunten ngawuningani menapa ta sababipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo nggir kula dere akan manjing salebeting kedaton pepanggihan catur nitro kelawan ingkang paman ing ploso jenar nggih anak Prabu ing Ngastina semanten iki ingkang bapa ing saka lima nggih anggen kula bidal saking pertapan saka lima persasat kadi kula jangkah-jangkao enggal prapting wonten ing datriya negari Ngastina mboten wonten ingkang gumana mose salebeting manahipun ingkang bapa ing saka lima kejawi namung enggal kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih lan adat ingkang sampun menawi kaperang kepareng kadaring akathah
mugi hamba barono ingkang sejati. Ingkang bapa nedya midhangetaken ingkang tetela. Mbok menawi wonten mboten repot penggali patuka anak Prabu. Mboten kitang sekedhik atripun ingkang bapa isuk lima samangke dados cecolok obor penggali patuka. Saha saged hamba bati ngrungkut penggali patuka anak Prabu Ngestina, Nger, Yayi. Nadyan ingkang roke ngawungge semanten ugi pareng hamba barono ingkang sejati, kula cumadung dawuh. Nedya midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika patuka Yayi Prabu. Mugi Yayi sak mangke kepareng mamba parana wigatosipun menapa dening kapaduka ngawontenaken pasemakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun menika Yayi Ngestina. Hendrah ingkang musitorum kasilrem samirana mri sekar gadung oh ngas kandanyo Maweraras Arnaning Driya Oh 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 Mario. Wonten timbalan, Nggir. Bawa Durna. Wonten timbalan ing dawuh, Nggir. Iwa Kakang Prabu Karna ing kawungku. Yai wonten dawuh. Wonten ing parapatan negari Ngestina dinten sak mangke menika kula boten badhe ngrembak perkawis kedhaton negari Ngestina. Tuwin kula boten badhe ngrembak babakan kanalindran miwah. Kula boten badhe ngrembak babakan kawula sanegari ngamak Ngestina mriku babar pisan boten. Namung ngabadi kula rembak boten sanes kejawen namung lelampan ingkang sampun kula lampahi. Udo kawis sabto hari kelungguhan dinten sak mangke mriku. Boten kanthi kanyono-nyono ingkang putra Ngestina Bandaryudana nampi nawala. Wonten nawala mriku kula wau boten sanes kejawen namung saking anak kula ing Tresila genipun Wisanggeni. Wonten surasaning nawala sareng kula surasa ngantos telasing padha nawala menika kala wau wisanggene badhe nyuwun negari Ngestina piyambakipun kepengin sanget dados nalindra wonten negari Ngestina mboten ketang amung sak uruping damar sak umuring jagung kedah kelampahan mateng nalindra wonten negari Ngestina mongko nalika wonten nadyaning nawala dipun serat menawi ingkang putra Ngestina boten maringaken negari mriku wetah wisanggeni sadermi nampi sepalih ewadene menawi kula boten maringaken negari mriku wetah menapa bedene sepalih negari Ngestina wisanggeni nedya ngrebat mriku kanthi sarana panca bakah inggih mriku sarana peperangan bawan wonten dawuh nggih Nggih muti bilih anak kula wisanggene mriku nadyan lari wingi sonten parandene sampun kasebat wisanggene mriku titah dugal kewarisan wisanggene mriku pinunjuling apa-apa benten kalian saminipun kacariyos wisanggene mriku dados katresnaning para Jawata turta dasari anggadhahi kasekten linangkung bebasan
lari menikoti natah mendat jiro menter tinumbak bengkung sinuduk utuk boten sakitipun jongko kacintranakanipun menopo malih dipun jongko pecahipun milo melang-melang rasing manaipun ingkang putra ngestina pun Duryudana menopo inggih badhe kelambahan ing atasipun kula menika nalindra ngastina ingkang sampun kondang kawenang kasor kalian pisang geni bayi wingi sonten ingkang badhe diambedah negari ngestina paman lelampahing kados mekaten menika mugi kepareng paman asung pamrayogi dhateng ingkang putra ngestina kedah kados pundi ingkang kula lampahi mugi kepareng paduka paman paring dawuh srana menapa kedah kula tindaken supados sak mangke wisanggeni saged nampi dhateng lelampahan menika saha boten saged anjabel negari ngestina wonten pangwaosipun wisanggeni anak kula ing trep sila geni paman ploso jenar nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing madyapada prapteng delahan sareng kula midhanget pangandika paduka ing kemekaten menika kala wau bloko suta kemawon tumuntenku mesar raos ing manahipun ingkang pamaning ploso jenar mboten benten ingkang kados paduka raosaken kula inggih mangertos bilih wisanggene menika nuwun sewu nadyan menika lare wingi sonten nembe ngancik jejaka ewadene wisanggene menika saged sinebat wiji sejati gesangipun tinresnanan dening para jawata cinaket dening para dewa lan kinemulan dening para widodari mila mboten maneh menawi sanggene menika ngungkuli dhateng sak pepadaning para titah anak prabu wonten timbalan ing adaw perkawis mekaten menika kala wau mboten perkawis ingkang gampil tuwin mboten perkawis ingkang ngentheng mula ingkang saking menika babakan menika monggo rinembak ingkang langkung prayogi sampun mantos paduka menika maringaken negari ngestina krana tumrap kula nggir mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun alindra maringaken negarinipun menawi dipun suwun dening tiyang sanes menapa mboten badhe banger bacin asmaning nalindra ngastina menawi tumunten paduka maringaken praja menika dhateng pun wisanggeni sinengguh panjenengan menika satunggiling nalindra ingkang mboten saged ngayomi dhateng kawula tuwin satunggiling nalindra ingkang satemah kawastanan ratu ingkang jirih getih wedi mati miris satemah maras sabab badhe nyumurupi muncrating marus menika mboten prayogi lungger bebasan sedumuk batuk sanyari bumi nadyan amung sedumuk batuk jembare nadyan amung saknyari jembaring bumi menika kedah dipun totoi yen perlu ditotoi oncating nyawa ngeblaking raga tumrap kula kados mekaten pamrayoginipun lole muni lole kaya wis ora kuat to kok kena swalo gembar manyar-manyar duning jungkel ana dadi alas-alas dadi ana dipate pripun Kakang Durna nek sing jeneng wong ngendika niku ketoke kaya gampang wong ngomong niku gampang ngaten wit gedhang apa pakel omong gampang lakoni angel kok sampean iso paring pangandika kados mekaten nuwun sewu penggalipun anak Prabu Duryudana menika bingung kodeng penggalipun anak Prabu Duryudana menika mboten pikantuk margi medal menapa menika tegesipun ora entuk jalan keluar mboten pikantuk margi medal tegesipun bingung bingleng penggalipun krana gagas dateng putu kula pun wisanggeni wisanggeni atur nawala dateng anak Prabu Duryudana bilih badhe nyuwun ngampil negari Ngastina badhe dipun agem wisanggeni madeg nalindra wonten negari Ngastina mila penggalipun anak Prabu Duryudana menika tumunten bingung tumunten ajrih menawi negari Ngastina menika tumunten dados kukupanipun wisanggeni krana piyambakipun menika prisa bilih wisanggeni menika satriya ingkang pinunjul ing apa-apa braja ing ngakrep panjenengan yo ngendikake wisanggeni menika tintes tanan para dewa kinemulan para widodari bebasan dijangka larane ora iso dijangka patine tangel ampun kasembatan menika wisanggeni panjenengan menika sinebut wiji sejati wiji mulya nggih nggih lan nek sampean paring mangandika negara Ngastina menika dikukuhi bebasan sedhuwuk bathuk nyari bumi nuwun sewu kula tak takon karo sampean mangsuli nggih nek panjenengan iki diajak perang anak Prabu Duryudana menika ngukuhi negara Ngastina sapa sing kira-kira maju wani adu arep karo Wisanggeni sampean apa engken apa pripun
Kula niku mengusul kok. Usul niku kudu ana tanggung jawabe, ora mesak kepenake dhewe. Menawi panjenengan dipate menika usul sinuwun negari kedadipun kekai. Kula ingkang sagah majeng wonten ing pabaratan. Lah menika tegesipun tanggung jawab. Usul kok tanpa biaya. Mengusul tak menika lajeng kula nuwun sewu. Menika mboten badhe dipun agem dening Anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana menika pados margi ingkang prayogi. Sumados samangke negari Ngastina menika mboten dawuh wonten pangwasipun wisanggeni. Boten lho. Mboten dawuh, Ger. Menawi pemanggipun Bapa Duryudana kados pundi? Menawi pemanggih kula menika sakmenika serananipun kados mekaten sumados wisanggeni menika mboten ngamuk wonten negari Ngastina. Ngastina menika dipun paringaken wisanggeni. Lho. Kesik ta. Sampeyan kuwi duwe penemu kok sak kepenake dhewe. Nek Ngastina diparingke wisanggeni, Anak Prabu Duryudana lenggah menyang endi? Kadipaten Gajahuya. Kadipaten Gajahuya menika nuwun sewu, menika wujude kadipaten. Menika ugi wewengkon negari Ngastina. Ing lenggah ing menika ingkang ramanipun Prabu Duryudana. Sinuwun Prabu Dastarata. Tartempu sinuwun Prabu Dastarata badhe nampi atmajanipun sami mapan wonten ing Kadipaten Gajahuya. Sedaya slamet. Kurawa ya slamet. Nuwun sewu mboten wonten korban dumadosipun. Menawi paduka Anak Prabu Ngastina menika badhe ngiklasaken negari menika dateng pun wisanggeni. Nanging wonten raos kuwatir salebeting manah kula. Perkawis menapa, Ger? Menawi ngantos wisanggeni menika bebasan ngemut gula krasa legi. Lah menika perkawis ngemut menika, Ger. Adanipun pancen mekaten. Tiyang ngemut gula menika krasa legi wekasan moh nglepeh. Lah menika, menika salokanipun piantun Jawi. Wong iki nek wis kepenaken wis sugih. Terus ngrasake sugihe moh dedana. Wis duwe ngrasake duwene moh weweh karo sak papadane. Menika tembungipun bebasanipun ngemut gula krasa legi. Kados wisanggeni menika mangke menawi kelampan dados talendra wonten negari Ngastina. Tumuntun piyambakipun menika ngrasaken sekeca kepenak. Lho terus moh balekke negara. Menika ya isa uga kelakon. Menawi ngantos kateman mekaten. Panjenenganipun Anak Prabu kedah narimah. Negari dipun wangsulaken kedah narimah. Nek kula kok mboten cocok. Mboten cocoke pripun? Mboten nonton negara kok diwenehke wong kana-kana. Nganti akeh sing padha dadi korban. Budidaya supaya negara menika mboten dawah wonten pangwaosipun tiyang sanes. Nganti ditotohi oncating nyawa entek ing bondo nek perlu dilakoni. Negara kok dikekke karo wong kana-kana menika nuwun sewu. Menika pernatan pundi? Cara pundi kula tak takon. Lah saniki upama negara niku ora diwenehke wisanggeni, nek wisanggeni ngamuk sapa sing arep napaki kridane wisanggeni kula tak takon. Pitakonan kula mangwangsuli riyen. Sampeyan nggih mangwangsuli pitakonan kula. Sampeyan niku ditakoni durung wangsulan kok genti takon. Jamak lumare wong dalan takon tinakon. Janange tenang. Angel tenan iki nek rembugan karo kakan. Lho, mboten angel ning nyatane ngoten niku Adhe Pak. Nek nganti wisanggeni krasa kepenak lenggah dampar terus negara ora dibalekke. Lho menika sampun dados tanggal jawabipun wisanggeni. Tegesipun Anak Prabu Duryudana mboten dados nalindra wonten negari Ngastina. Upami kedah mekaten menika cara kula mbok ya wis ora apa-apa. Wong dasare Anak Prabu Duryudana menika le dadi ratu ten negara Ngastina menika wis setahunan. Inggih. Wis ngrasake kamukten. Lho, nek dilintir karo anake lanang, wisanggeni menika ya anake lanang dhewe. Napa kira-kira awal? Nuwun sewu, mboten perkara awal. Ning niki negara. Asing ngomong kecamatan sapa? Lah nggih, napa wonten kecamatan Ngastina? Nggih. Leres Kakang Dono. Tur malih Dek Pate, sing jeneng Wisanggeni menika nuwun sewu babaran kayangan. Wisanggeni menika laire ora kaya titah lumrahe. Nika babaran kayangan, laire Wisanggeni kemawon mbokne disiksa. Jroning mbokne disiksa Wisanggeni lair wonten ing Madyapada. Tumuntun dening Sang Pandya Penari Durga, Wisanggeni menika cilike bayine arep dipateni, dicemplunge wonten ing Kawah Candra Dimuka. Tumule dipun ayomi dening Sang Asih Prana, ya Sang Hyang Bathara Wenang. Kawah Candra Dimuka ing ngumumpe kados mekaten menika, sewu panase Madyapada rep sirep ora panas. Wisanggeni ora tekaning pati. Tumuntun Wisanggeni goleki mbokne, Wisanggeni goleki bapane nganti ngamuk. Teng kayangan, sampean kelingan mboten? Nggih kelingan. Nah, napa mboten nampa Wisanggeni menika bayi wingi sore kok ngobrak-abrik kayangan?
Bathara Wisnu, Bathara Brahma, Bathara Basuki ngepit 12. Wedi karo Wisanggeni. Nggih. Pun mboten nonton lho Bathara Basuki. Nggih, nggih, nggih. Guru kula menika. Oh. Nika nganti kocar-kacir kabeh mergo karep wedi karo Wisanggeni. Loh, lah saniki upama Wisanggeni muni ngetokke Jaya Kawijayan. Kula tak takon karo sampeyan. Sapa sing mandelke teng pabaratan? Kurawa apa? Ah, Kurawa niku nuwun sewu arep murid kula ning kula niku jane ora seneng karo Kurawa. Kurawa niku lho wis bola-bali mirang-mirangke. Kurawa niku aja kok musuh Wisanggeni, musuh Petroke mobal mabul. Aja kok musuh Petro, musuh Bagong, kowe mobal mabul. Lah kok arep musuh Wisanggeni niku sing digo menang napa? Nek sampean bahas Kurawa niki malah kula wali. Mang balik, mang balik. Nek ra penak mang balik. Kula tak takon karo sampean. Sampeyan aja mang takon apa? Kurawa kedadian kaya ngoten niku jane salah sapa? Lho, kedadian sing kaya pripun? Kurawa kok dadi wong kadang nata ning kok ora sekti babar blas, ora duwe kekuatan babar blas. Kula tak takon sampean. Kurawa niku murid sapa? Lho, Kurawa niku murid kula. Lah kok dadi Kurawa ora digdaya? Kurawa kok ora sekti mandraguna karo Petruk we kalah. Nek cara kula sewijining guru nyawang murid perang karo Petro kalah iki nek cara kula gurune isin. Ah, kula kok biasa. Mboten isin, mboten, mboten ajeng isin. Wong dasare Kurawa niku ya goblok-goblok tenan. Nuwun sewu lho, Nder Anak Prabu. Mboten kok ngina dhateng panjenengan niku Bloko Suta sak estunipun ngados mangaten lampahing ke 200 kata-kata Paduka Parasata Kurawa. Nggih. Nggih. Sing jeneng guru menika ne, Pate? Nggih. Niku maringake wangsaning ilmu dhateng siswa, ngaten. Perkara ilmu menika kala wau ampuh apa ora gumantul ing cacake siswa. Nek siswa ing cacake ilmu menika tuwaja lahir batin, ngelmu niku ora perlu ning ilmu ming sepele, ning bakal migunane tumraping sing nampa ilmu. Ning kosok baline arep ngelmune menika dayane sundo langit. Nek siswa lek nampa mung sak kepenake dhewe, ngelmu niku ya ora bakal ana dayane apa-apa. Mula ana tetembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Kleru to. Nan. Ngelmu kok gegarane wong akrami. Anu napa niku? Ngelmu iku, ngaten ya. Ngelmu iku kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setiap beda kasih ayo dibuka bareng-bareng. Wong ora ngerti cakepan. Ngelmu iku kelakone kanthi laku. Nggih, lekase lawan kas tegese kas nyantosani. Nah. Dadi tembang niku pokokipun wonten kas menika. Menika menawi dipun bikak lajeng ditum setunggal-setunggal menika langkung sae. Gusti Allah paring ana ngapura. Kok ana ya pendhita tegese kas nyantosani setya budya. Bumo napa budya? Budya. Setya budya pangekese durhangkara. Tegesipun wong nek nampa ngelmu niku nek tanpa nganggo laku ngelmune ora bakal ana kekuatane. Ngelmu pasti naon kemawon. Wong ngajar nulis, wong ngajar maca nika. Nek entuk ngelmu saka sekolahan nang omah ora dicake, ora dilakoni, ora disinau, ngelmu nulis maca niku ya ora ana gunane. Guna kasantikan, guna kaprawiran. Diparingi ngelmu saka Begawan Durna. Iki cakno, nglakonana tapa 40 dina 40 bengi supaya kumandel ngelmune manjing ana ing sanubari. Nek ora dicake ngelmu nika ya ora bakal ana gunane apa-apa. Ibaraté kaya dene lading. Lading menika nek diasah niku bakale langgep iso dienggo ngiris. Ning nek dinengke wae ya bakare ya kethul ora iso dienggo ngiris. Lho ngelmu niku wujude kaya ngoten niku. Nek Kurawa niku ora meng kethul, wis kebacut goeng. Dadi nek ora dikikirke ora bakal iso landhep. Ngoten nggih. Nggih. Kula kaya ngelmu. Kurawa kita nek ngelmu guna kasantikan. Lembu sekilan, aji lembu sekilan. Ya. Sendika. Ning lakonana tapa 40 dina 40 bengi, cep klakep ora ana sing semaur. Dating plorok matane. Kuat apa ora? Da mboten iso nglakoni. Poso, ora mangan, ora ngombe 40 dina 40 bengi. Kuat apa ora? Dating plorok mripate. Ora ana sing semaur. Lho, niku tegese nek nglakoni, lakune ra ora tuwajo, ngelmune ya ora bakal ana kekuatane apa-apa, beda karo para Pandhawa. Pandhawa Pandhawa iki durung kon pasoe mlebu sekolahan wis poso sik kok. Ngoten nggih. Nggih. Merga wonge wis kebacut seneng prihatin, seneng tapa brata. Lah nggih. Pandhawa tane ngelmu iki ngelmu
wujudnya tampang sutra jala kencana. Ngrakono 40 dina 40 bengi poso, ora mangan, ora ngombe, ora turu. Werkudara niku lek nglakoni swidak bengi. Napa mboten saya tumanjem ngelmune? Puntadewa lek nglakoni 150 bengi. Napa mboten tumanjem? Kurawa ya ana, ana sing iso nglakoni 40 dina 40 bengi ora mangan, ora ngombe, ora turu ning jero senthong. Citrasi ngejak bojone. Ah. Ais percuma. 40 dina 40 bengi karo bojone ning jero senthong iki ya genah betahe ra jamak-jamak. Nah nggih. Nggih. Durma gati ya ngono. Kon poso. Aja mangan apa-apa. Ora bakal mangan. Kejaba mau panganan. Ha ya wis. Siti-siti kae wareg. Kewaci kae. Nek telung bungkus ya tetep wareg dewa. Nggih. Nggih. Kewaci dipangan sak bakule. Ha ya wis. Napa wonten nonton? Kartodendo nika. Kartodendo niku rawuh sing nomor pinten? 47. Kartodendo Kartorebo. Ha. Rumangsa kok ya kok tambo kesel te patel nggih. Nggih Kakang Dulma nggih. Dadi nek miturut sampean negara diparingke kemawon. Mergi menawi negara menika mboten dipun paringaken kula kuwatos nggih, kula kuwatos. Menawi ngantos wis sanggeni menika mangke lajeng duka yayasinipe. Piyambakipun ginakaken cara-cara mawi atos sing balung kula teng kulit. Menapa mboten percaya menawi Anak Prabu ingkang badhe kapitunan. Mawi ngantos wis sanggeni menika ngrusak negari Ngastina. Paribasan tu merapi ngembobeng Sukolimo saged mestani. Wis sanggeni menika menawi wonten ngrusak negari Ngastina. Mboten ngantos telung kedheping paningal. Ngastina tertentu dados bumi angus. Suwe banget lete. Lali e. Lancar kok ya iso lali barang. Kula baleni nggih, Pak. Nggih, Pak. Menawi Paduka Anak Prabu mboten maringaken negari Ngastina wis dados sanggeni, antos sing manah kula menawi wis sanggeni menika ngamuk punggung. Tertentu negara Ngastina menika dados bumi angus teh Anak Prabu Duryudana. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Kakang Prabu Karna ing ngawungguh. Wonten timbalan miturut panjenengan kados pundi? Yayi. Tumrap kula petanganipun namung gampil, mboten wonten kok negari menika dipun suwun dhateng tiyang sanes. Sampun malih kok dipun suwun. Dipun maringaken ngampil kemawon mboten wonten ingkang lumampah wonten ing jagat menika mila. Menawi Prabu sajakipun semunipun ajre kaliyan anak kula pun wisanggeni, kula nuwun sewu. Ing ngroko ngawangga menika sampun dangu kapatah menika dados senopati. Mila dinten samangke keparenga kula badhe ngaturaken dharma bekti kula dhateng Paduka Yai Prabu Ngastina. Keparenga samangke menawi sanggeni kiwa negari, kula aturaken ngekai. Menawi wonten tantrimanipun anak kula pun wisanggeni, menapa kinten-kinten wisanggeni sagah napaki kridanipun senopati Ngastina inggih menika ingkang wau ing ngawangga Narpati Basukarna Yayi. Ratune Ratu Tama Pati Pati Lino Pranayaka Tiasraharja Panegari becik-becik Parandene tan dadi taryase Kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang reribeti ong ong tidak madani pasi wakan negari Ngastina. Nalika semanten sampeyan midhangetaken pangandikanipun Sang Tapa Begawan Durna.
Miwan Narpati ngawong godatosaken kodeng sutane galih nata ing astina Prabu Duryudana. Melenggai kanyut nongko wardu kanur janwan ganten wardu jawara kecong kenang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger jopo piak ngarso tak pengen budi kosip balbo namo opo tokan dadi tarunani orano matan rong orang keng gajah medun soko mandilan kejawi namung sewanipun satring drep silo geni Bambang Wisang Nitwin nganti ingin ngeroko satring randu gumbolo Bambang Kontosino ingin mantul mancat montol ini minggah datul ya karyo cingak kang somnya mulat panggurung baik borong abloi konco biak biak minggir jalo talan minggir minggir mendalon toto trap silaniro ngaco makan astari rokale astani rokale pisan yen nganti koma gawe obrondo yen nganti koma gawe obrondo Pawanario wonten dawuh nggih pancen bocah ora kena dirasani nembe kemawon dados wirembagan menika sampun sowan wonten garing Ngastina. Kados pundi paman? Lah nggih monggo, tata-tata kelasa bantal digulungi. Nggih menapa paduka paring dawuh mekaten? Iya nggih. Kula nggih nderek deg-degan nggih. Langkung-langkung wis anggeni jebul mboten namung piyambak nganti ingkang raka kadangipun nggih menika pun Antarsena. Inggih tiang kalih menika nggih ingkang ngalahaken terminal pundi-pundi nggih tiang kalih menika. Lah kok kaya ngene kahanane Kakang Durna kandhani ngeyel. Kula ora sampun matur to Depati? Nggih. Ngati-ati musa Wisanggeni menika ngati-ati putu kula soalipun menika putu kula. Oh. Turune Janaka, Janaka menika murid kula, Janaka menika sampun kula anggap kados dene anak kula dhewe. Kula wis anggap menika ya kula anggap kaya putu kula dhewe. Antasena ya anake Werkudara-Werkudara menika murid kula. Mula Antasena menika ya kaya dene putu kula dhewe. Nggih. Ora aneh nek turun saka lima menika cahe kendel-kendel. Iya nggih. Dadi kaya ngono ya. Nggir wonten dawuh. Kanthi Mbalana menapa wigatosipun Wisanggeni sowan. Mbok menawi sak mangke wonten wolak-walik ing jaman Wisanggeni anjabel menapa ing dados pepinginanipun nggir anak lanang Anindita. Bocah mursid iso mikul mendem jero karo wong tuwa Wisanggeni padha rajo sak praptamu. Pangestune si wong Ngastina slamet tekan aku wa. Aku ngaturke basaku katur ya wa. Ya tak tampa nggir Cah Bagus. Ora liwat pangestu ning wakmu Ngastina tampan ono. Tak gegem dadiake jimat Antasena Padharja. Slamet Pak Di. Nering sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya Pak Di. Ya tak tampa pangestuku tampan ono. Tak tampa Pak Di. Edek suarane wis tegas kaya ngono. Saya teratapan. Wayah Mas Wisanggeni katuran Karaharjan. Simbah Patih ploso jenar slamet tek aku Mbah ngaturke bekti katur ya Mbah. Inggih kula tampi nggir dipun sekecaken ya wis ora kurang prayoga. Angger Antasena katuran Karaharjan slamet Mbah. Bekti katur ya Mbah. Inggih kula tampi. Pangestunipun tiyang sapa kula nampi tak tumpa gawe gedening atiku. Inggih dipun sekecaken anggenipun wis kurang kepenak Mbah. Kene rung rampung wis wangsulan.
Boyo sabar to Kakang Antasena ora usah kesusu-susu. Selak pengen jotos si wong kok ning. Watuk Dek Pate, mbok ngombe obat. Nggih. Ah, putuku wis anggeni cah bagus. Putuku wis anggeni cah jlonet. Padha kali Harjo, Nger, putuku cah bagus wis anggeni. Iki Eyang Sukolimo. Heeh, Eyang Kakung. Aku ngaturke bekti katur ya, Eyang. Oh iya tak tampa, tak tampa. Pengestuku tampan ana ya wis anggeni. Ya tak gegem dadiake jimat. Piye kabare bapakmu ra ya slamet to? Pengestune Eyang Durna, bapak Mangya Wilujeng. Syukur, syukur. Kae muridku sing tak tresnani. Bapakmu wis tak anggap kaya dene anakku dhewe. Anak tunggal bapa biyung. Mula ora nenek kowe iki ya tak anggap kaya putuku dhewe. Iya, Eyang Durna pancen kaya mengkono kasunyatane. Haah, haah. Antasena, apa Mbah Kakung? Slamet tekamu. Wilujeng niring sambikala bekti katur ya Mbah Kakung. Oh iya iya iya, tak tampa, tak tampa. Pengestune simbah tampanana ya. Ndak gegem dadiake jimat. Engko mampir Sukolimo. Nek wis rampung perkarane. Aku wis kapok ning Sukolimo. Nang apa? Rambute Mbah Putri tak tarik kok nyepak. Kesepa Mbahmu Putri. Hooe Mbah Kakung. Ora apa-apa, ora apa-apa Mbahmu Putri kena nyopra ora seru. Aku iki sepak bola bali nyatane ya ora apa-apa. Iya, iya. Prayoga ana ya Antasena. Wis ora kurang prayoga, Mbah. Wis anggene padha harjo. Si wong awangga slamet tekaku bektiku katur ya, wong. Ya tak tampa. Antasena padha harjo, bektiku Pakde. Iya, Antasena tak tampa. Wis anggene. Apa, Pakde? Apa iki katine dene sowan wong kok tanpa timbalan? Bloko suta cekak aos, ora bakal tak kalang-kalang rembugku. Pakde wis nampa nawala saka aku to? Ya, wis tak tampa. Syukur. Yen ngono si wong Ngastina wis nyurasa isining nawala. Ya panjen wis tak surasa isining nawala. Lah, nek wis nyurasa isining nawala, mestine Pakde wis ngerti apa to sebabe aku atur nawala. Mula kang saka kuwi dina iki aku nanjihke. Pakde maringake wujuding negara apa ora? Nek ndok maringake ngaturake panuwun dene ora. Ya wis. Nah aku ini jaga jagang sing jeruk, beteng sing kandel. Nah dan aku mengkong loro, aku nak mengkong bondo ratu ngestino, naik ngantin. Golek waktu sedino, wayo ora kelakon, ojo tuntang wisang geni. Terus bunyi paman. Nanti monggo pindah kos-kosan mawon. Eh, gula kok khawatir suwe-suwe ngil. Wisang geni. Apa? Satu ini aku, menewang wangsulan karo kowe. Yo. Aku tak takon karo kowe. Takono tak wangsuli. Apa to sababe dene kowe kepengin dadi ratu ning negara Ngastina? Ya sejatine mau kepengin ngrasake wae. Mergo dulur-dulurku putra Pandhawa kabeh wis tau tate dadi ratu. Kakang Abimanyu, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Kabeh wis tau dadi ratu. Ya mung aku karo Kakang Antasena sing durung. Mula gandeng Kakang Antasena kowe ora gelem ngrasake dadi ratu, aku sing kepengin ngrasake dadi ratu. Mula sing tak jongko Ngastina. Apa sababe dene Ngastina ingkang mbok bakal mbok lenggahi? Mergo Ngastina iki darbeke wong tuaku Pandhawa. Aja ngawu gawar ngawur. Ngastina iki darbeke wakmu Ngastina. Sampeyan iki ming ratu wakil. Sampeyan iki ming ratu wakil. Sampeyan iki ora duwe hak sakwute tumrap negara Ngastina. Ngastina iki darbeke para Pandhawa. Kok ngandi kowe ngerti ya to Ngastina iki darbeke wong tuaku Pandhawa? Lho, ngerti wae. Wong nyatane aku ya diceritani karo para sepuh. Diceritani karo wong tuaku kabeh. Ya mergo saka pokal gane wong-wong sing ora seneng karo para Pandhawa. Mekasan Pandhawa wiwit cilik karo Kurawa ki dibentrik-bentrike supaya aja nganti rukun. Malah Pandhawa disingkir-singkirke saka negara Ngastina supaya manjing alas. Lah, nek wis Pandhawa manjing alas, tinuwune Siwa Destarata ingkang Eyang Destarata ingkang sejatine ora weruh marang gelaring jagat Esming Rembulan tegese duwe cacat cala hina utawa cacat netra. Ora mangerteni menyang ngendi dunung para Pandhawa wekasan gampang diblithuk karo wong-wong sing kurang tanggung jawab. Dikabarke Pandhawa mati, Pandhawa tumpes, Pandhawa sirna ana ing wana Kamyaka, Pandhawa mati ana ing alas Waranawata lan sak piturute wekasan Eyang Destarata maringake negara marang Siwa Duryudana.
ora ngerti yen to jatine Pandhawa ki isih urip. Lah sing ngandhak nek Pandhawa mati, Pandhawa mut pejaon ning jroning alas kuwi janjane ana kok omongi nang kene, ning ora bakal tak sebut. Ora bakal tak sebut. Ngacung wae Dik Patih. Mangane serak diarani. Nggih, nggih, kula wis kerasa kula. Ora bakal kula tak selaki, kula dodo Kakang Durna kula dodo. Lah mula wis satrepe entuk aku kepengin lungguh dampar ke Prabu Negara Ngastina. Mula apa Prabu maringake apa ora? Nek mbok paringake matur nuwun, nek ora ya wis. Iki wis diajak dadi peperangan. Mula nek pancen wis diniati dadi peperangan, aku ora bakal wegah. Kabeh bakal tak pasrahke karo Kakang kowe Randu Gumbala Dr. Andes Antasena. Matur nuwun Insinyur Wisanggeni. Iya Kakang. Iki lho Dok, wisuda ki ya apa? Wong ora ana wisudanan kok insinyur karo Dr. Andes. Aku sing SPDW ratumu kok. SPDW apa, Mbah? Sepeda. Wong sing radong singkatane kok. Kalau waktu dina iki aku ingin bakal paring wangsulan kelawan kowe. Wangsulan sing si Wangsulan piye? Wangsulaku Ngastina bakal tak kukui. Ngastina mbok kukui? Yo. Yen ngono si Wangsulan wis niat bakal dumadi peperangan. Nah, saiki gandeng iki wis ditemtokke si wong kuwi negara Ngastina lan aku adem njaluk Ngastina. Monggo wis kudu dadi peperangan mergo yen Siwa ora maringake iki pancen tak ajab dadi ning peperangan. Yo. Saya aku tak takon. Sing arep tok patah dadi senopati sapa? Apa yang Patih ketuan nek tumrap aku? Apa yang Durna sing gurune Kurawa sing sekti Mahambara? Aku ora wedi mungsuh yang Durna. Apa sapa? Sing bakal pariwangsulan lan bakal dadi tetameng wakmu ing Ngastina ya ku ya ora kecoba mung wakmu ing ngawungga Wisanggeni cumangkah kang gro sesumbar lindo bumi kunjing kumaludo kumaludo kundur ketop lemembak menyukang kumambang ing hong Wisanggeni Siwa Ngawangga piye kowe ngerti aku sapa Siwa Ngawangga ya kuwi Siwa Adipati Basukarna dene pangkatku ning negara Ngastina sampeyan kuwi senopati yen ana negara ingkang bakal ketekan mungsuh aku ingkang bakal kudu namengi sarta dadi banten sago minangka tambak negara Ngastina aja nganti ditekani dening mungsuh. Kalau Kang Songo ku yen pancen ku anjaluk negara Ngastina Wisanggeni. Ayo kalahno Narpati Basukarna. Wo, dadi wis diniati to ya. Aku ora bakal wegah. Ya mong aku wis menehi dalan sing apik. Yen pancen si Wong Ngastina bakal menehi negara Ngastina, aku ora bakal njaluk sarana peperangan. Ning gandeng dikukuhi ya nyuwun mangapura nek aku peksa ndadekake perang ning negara Ngastina. Prasangkakan burung tanpa guna ya. Saiki metu njaba kowe apa aku sing bakal tekaning pati. Dudune ngene mamane moneter kang didan Kakang Antasena nggih metu njaba mungsuhe Siwa Narpati Basukarna ora usah wedi tak enteni njaba ni tan samar pamaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati pung pung datan musuhan dimutu nggo sanggar-sanggar menukan nduk sampurane kok semanten pelajaring Raden Wisanggeni Pak Bambang Antasena. Thank you.
pacarian putra lamun kawakasan yeka wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ong wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ong Kakang Antasena piye iki wis dadi tegese Siwa Mak Ngastina wis ngukui negara Ngastina ya malah mau cetha banget pengandikaning Siwa Ngawangga ya to bakal mbetengi negara Ngastina piye kowe wani ora nih ora ana sejarah Antasena kok wedi ora ana luwe-luwe aku nek manggon ning bebener dasare niatku mung nyuwun ngambil negara Ngastina ewadene Siwa Ngastina ora maringake lan wis diniati dadi ajanging pasulayan ora sawedi. Yo, piye karepmu? Kowe sing tumandang nek ana rembuke aku sing ngladeni. Yo, karepmu. Kurawa petoke, dundurke, Kang. Yen perlu Kurawa kabeh dirangket sak Duryudanane. Yen Duryudanane iso dirangket gampang kulo enggak dampar ke Prabu Ngastina. Pamujimu yo ni, sing ati-ati Kakangku cah bagus. Ayuto kepapat bawatnya bentar bawatnya bentar om om kepapatnya munggui ngaloko om Antasena piye Pak Di ngemban dawuh timbalaning Pepunden Ngastina luwe-luwe paman Harya Sengkuni dawuh kelawan soto kula wekinen samato ing ganti sawe geng diri mergono menungso kangaran Antasena karo wisanggeni ing bakal bedah negara Ngastina pancen tak sengaja mula saiki rembuke digawe gampang bae Pak Di nek Pak Di kepareng maringake negara Ngastina ayem tentrem ora ana apa-apa wis tak gawe rukun sakabehe. Ning nek Pak De Kurawa luwe-luwe Siwa Ngastina ngukuhi negara Ngastina ora diwenehake karo Wisanggeni. Ora ketang ngomong sak umuring jagung sak uruping damar aja nglakon dosa. Aku ingin bakal mbondo Pak De Ngastina. Bola-bola ban suaramu. Kemewat kaya ngregem jimat kaya wari dilat wis abang. Apa kira-kira Antasena saguh ngalahke para soto Kurawa. Sing dadi nyatane ayo saiki Pak Di Kartomarmo ngejak apa? Taladeni ora minggat sono Gustina tak tegeli Antasena. Aja ngendika diketegeli. Durung karuan sampeyan iso menang karo Antasena. Ayo saiki dicoba. Neng kene margaring patimu Singolino Prapteng Alis. Ngati-ati lho dene pusaku. Thank you.
Sena Swatama lho jangkar karo aku arep ngopo kowe ora minggat tebak dadamu ning marganing pantimu ora lungolak ritke suket kobor wah setan arep dikombor aku kowe anak jaran cangkeme mati kowe iya pak si olah canggeleleng kowe kepalat pelang kok olah celius ora serius piye maca kaltoman motok ngeneke aduh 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 pelang kok tanpa tenaga sing dadi nyatane kowe njaluk apa piye Antacena sing apik aku cuma modal tenan nek to ngono ki ayo arep ngopo mati mbek aku ayo ngantemo sak tutukmu Pak De. Woi edan kepala jangklik. Ojer. Pecah silamu. Cemplok. Ajul kumul-kumul. Antacena ulah main-main. Ulah main-main. Piye, Ma? Kula pun matur. Piye trumbiyen tekan sak niki kula ngene kok menang karo Antasena ora bakal kelakon. Kula nggawa tumbak, tumbak kula cocokke dadane Antasena, ora kok temancep ning kemencrang kaya kena waja. Pancen bocah kae mbuh. Tumbak pusaka lho kok kemencrang lho la iki niku man. Lah iya. Terus kula namung dinganten kene ku awake panas kabeh. Ngenten iki. Mak nyas, nyas. Mbok dipresake. Nek awake panas sampeyan iku nek omong senengane sembrono nek akon sak kepenake dhewe kula semanggaken kula kalah musuh Antasena ngestina bedah ya karemu ora ya karemu ora bedah ya dibedah kula semanggaken man lagi tantang-tantangan wis diseni-seni ki Antasena muni ngenten iki Swatama wani aku karo aku tak ritke suket napa edan dumeh mbok kula niku nuwun sewu jaran mah dicetak-cetak ke orang lu semanggakan man kalah dulu kalah mungsa Antasena karo menang serta gue menang apa nge sile angen-angen iku menang man nembalang ketemu Antasena artinya dadi ciut weh ini ngelikopul ke baju cumbal ayo Pak Dito lo ganti ngantem mau cak tutupmu wak joto si diadanya joto si silai terus lino pangin doku lo saut tangan ku lo duhantil lagi ku lo man tangannya untuk jenon lo kita cili ini balang tiba ini lagi gede banget man mak tembel masuk tangan iso gede dewe asli kalau lo ngapuji anjing nyoba man jajal dia wis rasa tak rasa jajal. Namane ku jajal-jajal atau dituku. Mula bakule ya cengit. Ah, barang niku lus kula diantem candhas kula diantil buet. Cekel cilak kula dijengkel kene ditamani teng dhuwur kula wis ndak dina lah macam-macam lho. Lah macam-macam kula ngerti nek ajeng diuncalke. Sidane diuncalke bener. Oh. Tiba. Dan tidak con kontrol teng cedak con kontrol son kontrol con kontrol mak telebok teman ya wis mundur kan nggih man was
lekoco. Durung. Durung. Durung diundang kok wis wae. Kekepidak man. Kepidak sapa? Tutur-tuturmu gati matane mlaku rasane. Ala cengojo soli. Maju ora, Cit. Ora ketang ming sesa-sa ubengan tok ubengan kuku-kuku kula ta majuan. Ha iya kena. Mumung-mung suwe. Antasena paten ana. Kok cepet banget. Kulo niku. Kulo niku nenek perang niku cecek-ceket. Oh. Lang lang lang. Langsung apa anane? Nggih, heeh. Wis mati Antasena. Lho, dek kapan? Lho. Kok dek kapan piye to? Antasena wis mati. Lha iya, niku anake Werkudara. Lara apa, Man? Lho. Lara apa piye to? Lha jare Antasena mati. Ora, sik, sik, sik. Iki mesti kleru iki. Kowe mau maju nendi? Tetep warung. Lah ngopo ning warung? Lha sampeyan omong dhewe to, citraksi ana sego entekno. Ya ampun, ya ampun. Sedulure ratu kok kupinge bosok. Lha sampeyan muni pripun? Citraksi Antasena patenana. Wah! Mes komunikasi. Krungu-krungu kula citraksi kae ana sego entekno. Brubut. Kula bukane teri. Nek yo entek. Entek. Ayo wis. Dadi iki mau kula mati Antasena to? Heeh. Wah, krungu kula ana sego entekno. Ya saiki maju Antasena pateni. Lah ra wani. Ngamane ana minggatno, minggatno kae minggat. Iya iya ora nesu man. Wong sing jeneng salah alamat iku ya entek entuk wae. Oh sing jeneng wong-wong kon mulu. Ah piye? Durung ngomong kae sah. Wong sing jeneng wong urip orek ana alam padang niku kedurungan ino lali salah pes lan mati. Mumula kula niku wau kleru sesalah tampa. Ha iya. Wis ora apa-apa. Nenek cara aku salah tombo iki mbok yo mbaleni maju. Membaleni juga uang. Hmm? Wis juga uang. Ya wis kana lunga kana. Kana-kana gabung karo kancane kana. Nggih. Nyen-nyen ngapunten lho, Man. Ora apa-apa. Aku wis kulino kok kaya ngono. Nggih. Ah, ha. Seserep. Ha iya. Sesegotok. Ha iya wis. Ya golek wedang kana. Ana upa sing ganjel ning telak. Nah iya. Mamang cuthike. Gah. Ora sudi kowe. Edan. Cara aku ya isin. Maju kok ra sida berangi nek cara aku isin. Kowe iki kadang nata kok ora isin. Sesek isin kowe. Ah, mboten, Man. Kula kok biasa. Ora isin. Rak. Limuni rak nganti amandele keder. Rak rak nek kuwi idu Jah mantu cakole kebangetan lho dur dit aja jawi wae dudu kowe dur sasana lho takira nek ku dak aku e wis kalah kok metametu metametu bisa ndak beda ya ah iki lek mung guyu kok kaya ora alus to dur wedi mung se Antasena nggih tandangane pun mboten sangge gamelan ya kesel awake doan lho rasane ora karo-karuan Sik, urung pernah kok saya. Mangkato. Antasena. Apa, Pakde? Wani ya, sing tawa dinapung mrene.
duduk istilahmu. Wis sing tuwa sisan kon rene. Tapi sandal iki wonengan. Omongan nek aku ora melu-melu ngene ya. Oh, sampean ku jireh kok ora. Ojo layu e. Ra. Sih. Kartomarmo Citraksa Citraksi Durgempol. Kurawa iki nek kon dawuhan seneng ora jawab sama. Eh. Sih. Durgempa. Sound sistemnya pateni. Mangsane ora. Lah. Halo. Tuwekan ora. Kowe iki ngetapke dulur-dulurmu kae, Pakde-pakde kok nonting brengok iki mesti menang kok. Mesti menang. Mesti menang kok piye? Ayo wangsulan. Urung karuan kok. Guayam ini raja mak-jamak. Rungkaruan menang kok geleleng ini raja mak-jamak. Sing dadi nyatane. Oh, kaya apa aku sing tekaning pati-pati. Woy, ojo mati tekan mati. Kau nak tekan mati, ya urip pisan kok njujuk-njujukan mati mah. Sopo sing kalah, wey. Yo, carane manut. Manut karo kowe. Kowe bayi aku wong gerang nek nganti aku sing nemtokke isin. Sing bocah sing nemtokke. Yo. Adudas. Yo. Wani ora? Wani wae wong tuwa e. Yo, mundur-mundur. Sing nabrake aku apa kowe? Awe cak nom tak nek kamar dekan. Kowe nabrake sirahmu ning sirahku. Sopo sing semaput kuwi sing kalah. Ngono kuwi jenenge gelut. Oh iya. Ho. Ayo gek toto-toto. Ah. Gendenan lho iya. Piye gak dhek apa-apa. Tak gilelek. Kuwi jenenge perang warok ngene iki. Ayo gendenan. Ora apa-apa. Toto-toto, ya. Ayo jenenge perang tenanan iki ngene iki. Piye kok mandeg? Ora ndasku sing pecah. Ngrekoso. Lah kowe wani kok padhe ra wani. Yo, le. Modar kowe. Ah. Iya. Ah. Wah, apik rame. Yo, toto-toto. Yo. Keseron. Nganti minger ndasku. Sing dadi nyatane. Yo. Piye? Rada buyer ya. Yo. Nek perlu supaya ngalahke aku rada nganu kan. Rada ado. Yo, mlayune rada ado. Mati dhek aku kowe. Jan. Mundur rek. Mati dereng aku kowe. Rampung kowe. Suwoke watu kali ora mecotot sirammu. Aku ora. Anggap apa kene ya mumet tenan e. Dijastus-jastus.
Piye, Dur? Kok kalah ki piye? Dur, Dur, eh Bang Edan. Dur, Dur, Lho kok Malik Paman? Malik Paman, Malik Paman. Genah kono wis mlayu kok. Walah setan nonton sino ngapusi. Oh, gawa watu dipaske batuk. Kula ngekop watu maji menega. Luweh. Maju adur. Mo. Kula niku dapukane kiper ya kiper. Dapukane kiper kon maju, kena kegulan terus. Diapure ora. Wong ngomongane Bagonge kok tak tiru-tiru kita dur, kowe iki demen dadi ora kajen. Kakang Pemban Durna kula semanggaaken Kakang Pemban. Ngopo mbah kok nangis? Kowe pancen digdaya tenan Antasena. Kowe pancen bocah sing sekti tenan ing atase Cundomane tak uncalke kowe ora mati kok malah Cundomane pindah ning tanganmu Antasena. Ayo mulai terus. Lho. Aku celok ngapura. Nyok tak balikke, Mbah. Aku ora gelem kukup pusakane liyan. Tambani. Iya, tak tambani antane matur nuwun ya Jabang. Sembrana kowe. Nek kena dadaku aku mati. Aku ki ora arep ngenengi dadamu. Ku ngopo ngenengi dadamu? Ora ono utane kok. Nyok tambani. Tambani sing apik. Ayo, ayo. Kok nambani kok dipaske mata. Iki ditambani sing apik. Ayo ngaturake panon. Antasena, udus kowe, udus. Ayo, ayo. Keke yo keke. Yo, nek sampeyan tetep wani nerjang aku ditelono, pusaka tak jaluk meneh, tak rebut meneh, tak pendem men kowe nanti pusaka. Ora wae ayo lunga. Padhe ngawungku. Iya. Yen Kurawa iso tok obrabrik, yen Bapa Pemban Durna iso kalah karo kowe, tumuli kok bondur marang Sukarima. Nang saiki aku coba. Seneng ngarepamu sapa? Padhe ngawungku. Kowe wani karo aku? Nek aku bener wani kok, Dik. Lho. Kowe wani karo padhemu ngawungku? Nuwun sewu. Niatku pancen wis gembleng, niatku pancen wis tak tekake tekad. Nggon-nggon labi karo adekku Wisanggeni. Nek wis sanggene ora krakon dadi ratu, dheweke mupus uripe ora tanpa guna. Nek aku duwe sedulur sing mupus uripe tanpa guna, aku sing salah wong aku dadi kadange tuwa. Ora iso mituruti karo kadang taruna. Yen ngono kowe wani karo Narpati Ngawung, ayo saiki ungalno dadamu. Apa kira-kira Antasena kuat nadai pusakane Narpati Ngawung? Ora, aku ora bakal kuat.
aku mesti tekaning pati. Pusakamu Kyai Kunto kuwi pusaka ampuh, Dik. Aku mesti tekaning pati. Ning upama sampeyan mentolo mateni karo aku, tak ikhlaske. Tak ikhlaske ora apa-apa. Aku paten ono. Wong urip ki tanpa pawitan, aku urip ki ora nembung, ora njaluk, ora utang, ora nyilih, ming sak dermo nglakoni urip. Wondene uripku dikethok dening wong tuaku dhewe, ya kuwi siwa narpati ngawangga tak ikhlaske. Monggo nek arep namani pusaka tambah tamakno. Aku ora apa-apa. Ning upama aku ku tekaning pati, Bapak Werkudara krungu, mesine bapakku mbelani karo aku goleki sampeyan. Lelakon sing kaya ngono mau iso diarani kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Ning nganti bapak ora trimo, ngamuk ning ngawangga piye? Sampeyan wani nandingi bapak? Hah? Pak Di. Kok meneng wae? Sampeyan wani nandingi bapak? Upopo bapak iki ngom perang karo sampeyan? Mak cilik Janoko ngerti nek aku tok pateni mesine ora trimo. Sampeyan dikrubut Pandhawa. Sampeyan wani karo Pandhawa, aku percaya Pandhawa kalah karo sampeyan. Mergo nuwun sewu, sampeyan iki tenemu tuwa dhewe. Sepuh dhewe. Ngono. Sampeyan karo para Pandhawa tunggal ibu tunggal wadah. Ning mergo sampeyan miku kebacut kebondo sumpah. Sumpah karo Nalindra Ngastina bakal mbilani Nalindra Ngastina. Lah mulane wis ora iso piye-piye. Nata ngawangga bondo sumpah mbilani karo wong Ngastina. Nek jane aku percaya, lahir batin sampeyan iki tresna karo Pandhawa, tresna sak anak-anake. Rosane iki nek sampeyan arep mentul karo Antasena paten ana, bisa ngrisan paten ana. Kalah kabeh nek karo Narpati ngawangga, ora ana sing iso menang. Ning apa ya kaya ngono kuwi wis wangun. Aku ki anakmu lho, Pakde. Anake Werkudara ki anake Basukarno. Wisanggeni ki anake Janaka ya anake Basukarno. Nek sampeyan iso mateni Antasena karo Wisanggeni ora kondang, ning malah dadi pocapane wong sak negara Ngastina. Lho, Senopati Ngastina Prabu Basukarno kok wani mentolo mateni anake dhewe. Banger bacen asmane Narpati Basukarno mergo mbelani karo Nata Ngastina Prabu Duryudana. Wis piye? Etungen tumandang ki ditung ora mung waton grusa-grusu, Pakde. Wisanggeni sampun ngamuk punggung boten saged dipun kendhaleni, Ger. Malah ana Prabu Basukarna wangsul wonten garing awaga. Aduh, Ger, menika kados pundi? Jagat Dewa Batara menapa iki kelampahan kula masrahaken negari. Nanging menawi kula kedah majeng nandhingi ridhanipun Antasena Wisanggeni, menapa wonten mirang-mirangaken ing atasipun kula menika Nalindra Gung Binathara. Monggo sakmenika pados margi kemawon. Bodono kados pundi? Yo mlajar, mlajar. Medal alun-alun pengeran sampun ngantos kadrangan Wisanggeni kula menawi Antasena Adipati harus ngene pripun Kakang Durna sampeyan mang mlayu goleki Pandhawa wondene kula kalian anak Prabu Duryudana kula tak mlayu teng dandang mangore nyuwun pambiyantunipun Sang Pandya Betari Durga Adipati sewang-sewang man Kakang. Aku nek ngejokke kakangku Antasena iki seneng ning ati. Seneng piye? Arep wonge nuwun sewu, dlogak-dlogok kaya ngono nek kemandang ceket-ceket rampung perkarane. Seneng aku, Kang. Nuwun. Apa? Nuwun. Kok men cukup seklimah nuwun. Aku ora seneng dialem kok ni. Nek ora mergo aku mbelani karo kowe tangel amun aku gelem tumandang karyane mergo gedine tresna karo adiku lanang Drepsila Geni, Wisanggeni. Wong cocokmu iki mung karo aku, nek ora aku sapa meneh? Lah iya. Lah iya. Ning kowe ya blas ora ngiwangi aku, blas ora ngantem pen Purawa siji-siji yo.
aku ora iso omong to, Kang. Nek ana rembugane aku sing temandang, nek ana kole sampeyan sing temandang. Ha iya. Hai. Ha terus kok sepi? Hai jahene kok kon rame iki apa ora dur turu apa piye? Kowe aja edan lho kowe. Ki tak takoni tenan. Iki si wong Astina mlayu golek Pintasraya. Terus karemu, Kang, apa? Niatku kudu bondo Ratu Ngastina, mergo nek ora tak bondo, Ratu Ngastina mesti bakal mbeda ngono lenggah dampar kebarenge Wisanggeni. Playune Ratu Ngastina doyak, Kang. Doyak meneh, doyak meneh. Wah, jan edan kowe iki ora nganggo leren babar blas. Dioyak nganti kecekel. Ngendi gone kecekel bondo? Engko aku tak dadi ratu. Yo, manut karo adikku lanang. Sinung wati Sinung wati jagat kinari among Mbak lume mbak ombak ing samudra ae ana ae ana bale lumut ambra kanggeng hawito dedenceng dencengan katopat topat sode selikor dino mulata kayangan dandang mangore keterak panas ingkang gawe goro-goro satemake kok baju barat jim setan mripayangan ing padha nungsangku yang gudel bingung numbuk bentus playune jebolana titapu jangkrong ingkang munggah ing dandang mangure batu-batu pati iki kaya begawan Durna. Oh mangaten Pandya Petari kemarin kula ngaturaken sembah sumeng kepeng pambek tilo kunjuk Pandya Petari batu-batu tak tampa begawan Durna pengestu tampanara kula pun ingkang jimat paripendayana ing kasantosan Duryudana Raharja nggih. Tansah pinangganing kawidadan niring sami kula, Eyang. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, iya, tak tampa pangestuning muribu tampan ana. Lho mendingo jimat paripendayana ing kasantosan. Sumengko ngun musuhan ana ing dandang mangure ana wigati apa kula Begawan Durna apa tine Duryudana. Teka katon rengu kang dadi pasuryanmu kula nggih, Kurawati. Bapa Perban. Kula wonten dawuh. Monggo kula aturi paring dawuh. Suwun mujur atur ngersanipun Kanjeng Eyang Pandya Petari Durga. Menika istrinipun mekaten Pandya Petari mboten kanthi kanyono-nyono. Jebul negaring Ngastina ketaman Ruhara. Ingkang dipun tuwuhaken saking moganipun. Inggih menika pun titampu Jangkara, atmajanipun para Pandhawa. Anakipun Janaka inggih menika pun satrum Drepsila geni pun Wisanggeni. Anggenipun badhe nyuwun ngambil negari Ngastina. Piyambakipun kepengin sangen boten kitang namung sak kedheping netra, badhe kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina. Kula nuwun sewu Pandya Petari, andadosaken kogel kagelan penggalipun anak Prabu Duryudana. Tumuli dados regejegan sawetawis wonten ing Dhatulaya. Nanging jebul Wisanggeni adreng kekarepanipun anggenipun badhe kepengin dados nalindra. Satemah dados panca bakah nanging sepinten to bangkinipun para sata kula wanandi kridanipun pun Antasena wayah kula. Teman para Kurawa bubar mawut tanpa kanten-kantenan salang tunjang tubuh dujung. Klebet ingkang wayah Nalindra Ngastina tuwin ingkang wayah pun Begawan Durna ugi kepelajar wonten ing dandang mangore. Wonten ing sowan kula menika mboten sare kejawi namung nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng Paduka Pandya Petari. Keparung ami tulungi dhateng Begawan Durna menawa benen anak Prabu Duryudana. Sumados Paduka saged ngendhakaken kamurkanipun Wisanggeni ageng saged angrangke dhateng pun Wisanggeni menapa dina Antasena Pandya Petari. Ing
wetan samar pamoring sukmo sinukmaya winah ya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu. Oh Durna, kula wonten maring adawuh Duryudana timbalan pandya petari. Panjenengan misanggen iki bocah sing ora kena disangga enteng ternyatane kuwi babaran kayiwangan. Tertake nyebutake to misanggen iki kuwi wiji sejati. Oh nggih, nggih. Ya to yen pancen kaya mengkono tak coba ning ngelik karo misanggen iki. Yen pancen misanggen ora kena dielekake ya wis mbok menawa aku kudu tega karo misanggen apa dine Antasena. Nanging ora prayoga lamun kowe ninggal negara Ngastina. Paringipun kowe ninggal bali menawa negara Ngastina titi preksanen sarta awat-awatana negara Ngastina aja nganti ana bab-bab ing ora prayoga. Wontene misanggen iki kan Antasena aku sing bakal murba Masesa. Oh nggih, nggih. Nek tur mekaten kula nyuwun pamit Pandya Dari, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit Kanjeng Yang, sing ati-ati putuku Kurumati aja kaya bocah cilik yo nggih. Lamun kawekasan yika wisanggeni maya Wisnu prang pratinta wisanggeni maya Wisnu pratinta. Oh batu-batu iki ora mangling kaya wisanggeni. Iya Eyang Bathari aku nyeng sowan betiku katur Yang. Iya ya tak tampa Antasena Arjo. Iya Mbah, selamat tekan aku. Ora ana suwiji apa. Sumengko nggonmu ngabian turu ngersane Eyangmu Pandya Bathari Durgana wigati apa kula ora sandadak Kanjeng Eyang nutup-nutupi marang lelakon. Pancen tak sengaja aku mbujung kelawan Siwa Ngastina. Mongko mlayu ning ngener ning kayiwangan Dandang Mangure. Saiki mara gage prasaja. Kanjeng Eyang Bathari nyingetake Ratu Ngastina menyang endi? Yo Mbah, ngaku wae. Adikku Wisanggeni lagi makantar-kantar atine nek kan sampeyan engko ora ngaku gawe nusune Wisanggeni nek ana apa-apa aku ora tanggung jawab. Katobat, Pak. Pancen wasis ngerti marang lelakon Wisanggeni nanging coba to pikiran. Apa ya wis pantes ento kuwi kita kuwi kepengin dadi Nalindra lha kok dadak ngrebut negara Ngastina. Mestine akeh negara-negara ingkang kudu mbok bedah. Sarta kowe Bandha Ratu, sawise Bandha Ratu negarane mbok lenggahi. Ora kok negara Ngastina kose. Aku pancen duwe niat bedah negara Ngastina lan Bandha Ratu Ratu Ngastina. Lan aku bakal lenggah ning negara Ngastina. Apa ora ana negara liyane? Aku ora duwe niat lan kreket kepengin lenggah dampar ning negara liyane Ngastina. Mula yen pancen Ngastina iki dikukuhi rame-rame antas marang-marang bakal tak putuk. Sapa wae ingkang labi Ratu Ngastina tak katutke dosane. Patobat-tobat. Yen upama Eyangmu Dandang Mangure kuwi menggak kekarapanmu untuk anggap yang aku ngelabi Ratu Ngastina mesinnya ngono loh apa kira-kira kowe wani karo Pandya Bathari Durga sing tak wedeni apamu apa Pandya Bathari Durga ora menggale yen to aku wis kagungan pusaka ya kuwi gada inten apa kira-kira dewaning panggoda pangrecana Pandya Permoni kuat nadai gada inten patobat mbok didum nih loh didum apa nih. Jadi duwe inten. Kowe iki ora dienggo dhewe nek duwe inten. Oh lah kowe iki nuwun sewu tuwa kowe ning jebul goblok, goblok dhuwurmu mlocot kowe. Karo kakang nek uneke goblok. Sing nak kandhake kuwi gada inten. Gada inten iki apa? Pusaka. Terus niatmu pusakane arep nggo apa? Lah, kowe iki ra wis ngerti to. Kowe tak kandhani ya Kang, sejatine kowe karo aku iki ora iso mbelani Pandhawa sesuk Bratayuda. Oh. Kowe arahku kuwi ndelakon dhewe. Lelakone
Kowe kan aku kuwi duwe kewajiban mateni Bathara Durga lan Bathara Kala. Mergo yen Bratayuda dadi Bathara Kala karo Bathara Durga isih urip kuwi Pandhawa ora bakal menang. Terus aku diparingi dening Sang Hyang Pukul nasih prana wujuding pusaka ya kuwi pusaka Gada Inten kon ngalahke Bathara Durga karo Bathara Kala. Mula Bathara Durga nek ngerti Gada Inten mesti gilane kepati-pati. Weh. Lho kok terus mabur. Lah iya, lah iya. Lah terus piye iki kok nyenyet ngene iki? Kang, opo? Aku kok barang weruh dandang mangur iki kok lek dadi ratu ning Ngastina kok kaya kendho ya. Lah terus piye? Iki molak-malik nang di cita-cita. Apa kuwi? Cita-cita iki gegayuhan. Wah, ora modern. Ora gaul. Cita-cita iki gegayuhan. Lah terus cita-cita gegayuhanmu piye? Aku ya isih tetep kepengin dadi ratu. Terus ning aku pengin dadi ratu nang kene wae. Ora edan lho niki. Iki kayangan, ora peduli. Aku tak dadi ratu nang Dandang Mangure kedatone jenenge Kraton Dandang Mangure. Aku yang nglenggahi dampar. Aku ora duwe kawula. Aku ora butuhke kawula. Tiwas kawulaku rusak yen ratune ora iso basa, ora iso tata krama, ora iso nganggo unggah-ungguh kaya aku iki nek duwe kawula, kawulaku mesti rusak mergo ratu iki sinudarsana dening para kawula. Oh, lah terus. Lah, wong loro wae. Wong loro piye to iki? Aku ratune kowe patihe. Gah. Wong grengkul kowe lungguh dampar terus. Kakang patih. Aku le wangsulan Cilaka. Aku le wangsulan nganggo konyong-konyong keder. Hus. Wong isa aku ya ming kuwi. Wis butuhe kowe manut karo aku. Manut piye? Aku tak dadi ratu, kowe dadi patih. Lah terus sandangane ya kaya ngene iki. Ora. Kowe ora ngerti kok iki kayangan. Nek ditonton tata lahir pancen alas. Ning batin ning kene iki kayangan. Kene wangunan sing apik, sing becik tur ya sugih. Kaya kayangan-kayangan liyane kuwi. Oh, ngono. Heeh. Mula gunakno permono jati. Permono baso. Permono jati. Permono baso. Kaya petruk suwe-suwe. Omongane ting trebung sak penake dhewe. Ana ora ngono to neh nyenyet bani. Iki do kesel kabeh mangapke cangkeme wis ora gelem kok. Ya saurane tetep aku tetep berusaha. Lah iya. Lah nek ngono terus aku tak saling karo ratu engko saling karo sandangan pati ya. Ya, engko tak goleke sandangane ya ya manut ni. Heeh. Wah, wangun tenang. Hae jare tok sandangi pate po warok. Lho. Kok warok iki piye? Lah iki kok brengose kuandel banget. Kerie ning irung ni. Wis ora apa-apa dibetah-betahke. Kene tanggo nyerot ambekan iki rambuté mlebu irung kabeh. Nek tanggo nyebul metu irung kabeh. Dadi kaya apa kae lho? Mak srup sor, srup sor. Dibetah-betahke. Yo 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 yo. Aku arep dadi ratu nang Dandang Mangure. Ya sakaremu. Kowe karo apa patih kok ora basa karo ratu? Ora apa-apa, patih iki ana sing ora basa karo ratu mergo tuwa patihe. Oh. Kowe nek nyeluk aku Yayi Prabu, aku nek nyeluk kowe Kakang Patih. Weh lah. Jenengmu sapa? Aku tak nganggo jeneng Prabu Candrageni. Wah, medeni. Bakul rek, dengkulmu melosot. Candrageni kok bakul rek ora. Lah terus aku kon ngopate sapa? Sakarepmu. Aku tak anggo pate Jaya Aluminium. Begi ngawur wong paling anggo aluminium. Lah sapa aku manut iso. Aku nek kon golek jeneng ki angel. Piye? Aja manut wong jebul. Ah. Gah aku. Ha iya. Gandeng aku kuwi asale saka geni, mula jenengku Wisanggeni, kuwi asale ra kowe putune Eyang Baruna. Bis. Kudu. Eyang Baruna kuwi dewa. Heeh. Mamane nang Banyu. Mula kowe nganggo jeneng Patih Candrawarih. Wah, wow, apik to. Candrawarih. Ya wis manut. Kok tak anggo jeneng Patih Sembuni. Ulus wis ana sing duwe. Kuwi sik wis ana iki wonge ya isih urip. Men kondang. Men kondang anggo jenenge wong liya. Ya wis Candrawarih. Candrawarih. Kakang Mate Candrawarih. Apa?
Yai Prabu Candranata. Geni, geni. Geni. Ayo dina iki mlebu ning kedaton dhisik mengko ngrembug babakan Kanalindran. Yo. Aku tak dawuh karo Tumenggung Candramawa. Kucing kuwi. Hah? Kucing kuwi. Candram. Oh iya ning lali. Tak kira nek ana Pak Tumenggung, ora ana Tumenggung, Tumenggung kuwi ratune aku pati kowe ming wis loro iki. Oh iya. Wah iso ora gayeng sepi banget ratune. Ora apa-apa sing penting aku ora kelakon dadi ratu. Ya ya wis. Ayo mlebu kraton. Mlebu ngendi? Mlebu kraton. Ya saya tak dherekke Yai Prabu Candrageni. Kakang Mate Candrawari ya. Kok tadi malah kaya ngono mangertine wis anggrene. Nganggo rasukan ulun lah kok enggak damper. Nego utawa kayuwangane dandang mangore dheweke lenggah minangka nata ing dandang mangore patobat-tobat pukulan kula nyuwun pengadilan pukulan. Tangeling kalangguan gelar pandhan muncar. Tinon lir kekonang sorem sorot edan padang om om blegegegugeg sak duli tomel mel dara enten apa Gus kok janur gunung kadingaren niki Marandara kula katelune pisan rawuh enten karang kadempel Ndara Kresna, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Nggih Ndara, kepareng abdipun Nala Garing Cemadhong dawuh. Nggih Gus. Kepareng abdipun Petruk Cemadhong dawuh. Nggih Den. Wonten menapa? Menapa badhe ndawahi pidana dhateng Semar? Weh. Lah salahku ki apa karep dipidana? Mbok menawa kowe duwe keluputan, Mar. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Yektine nggonku prapta ning Karang Kadempel. Sayekti dina samengko diutus dening Yai Prabu Darma Kusuma. Kabare ingkang Kusuma bar warata yen to dina samengko wisanggeni nedhi anjabel negara Ngastina. Heh. Ndara wisanggeni. Iya mancen mengkono, Kakang. Pancen ya satriya ndugal kewarisan. Mula nuwun sewu mboten aneh nek napa sing dadi gegebengane ati tumuli kedah kaleksanan ning niki mbebayani lho Den mergi purnaning lalampahan pendolan Kurawa menika sampun wonten kodratipun piyambak nek Ndara Wisanggeni nggih gemangsa gelak wanci napa prayoga kedadosanipun mangke menawi wonten welaking Jawata mboten namung para putra ingkang kapitunan nanging badhe ngembet dateng Ndara-ndara kula Pandhawa Gus Semare Kaden Prayetna Samuriris Eka balik Kong Titiyani Gandayani Trisunya Purnama Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti. Ing. Mula kangkung sangka kuwi Kang Semar ayo. Aja nganti keri ndak kanthi prapta ning negara Ngastina. Ngelingake lawan Wisanggeni. Yo Semar kuwi aja nganti keri. Kakang Semar atmaja muga nganti aja nganti keri. Digelak prapta ning negara Ngastina Kakang ngelik-elik lawan atmaja ku Wisanggeni mundhak ora prayoga kedadeyane Kakang Royotoko. Anggih Ndara kula kula dherekaken. Biat langan ning kalangguan agelar pandhan muncar. Tinon lir kekonang surang sorot ikan padang oh
Kakang Narado. Menapa iki? Mila kayiwangan katingal hawa panas menika jebul wonten sowanipun Permoni ing Abiyantara. Ah, dahi kasinggihan mekaten. Tumuli timbalan nomor 800ipun dene Durga sowan ing Abiyantara Somadu Adi Pramesti. Kakang Rudolenggang ing langkung mrayogi. Ah inggih ngestaken dawuh Permoni. Raharja sak prapta kita. Nareng sembi kala pulun bekti kula kunjo. Iya ya, Durga Luntampa. Ora liwat pangestu lan tampanana. Kula meninggo jimat paripindayan ning kasantosan. Apa to sababe dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan? Pukulan wale-wale menapa? Sowan kula namung badhe nyuwun senjuk to pitulung. Dateng paduka Hyang Adi pukulan. Apa to lire dene kita matur ing kaya mengkono? Mugian dados neng kawuningan pukulan. Dinten sak mangke kayiwangan dandang mangore dipun risak lan dipun bedah dening waya paduka pun wisanggeni. Anggenipun amberung tanpa pitung ing sekawit. Wisanggeni menika nggadahi pengajap kepengin dados nandur wonten negari Ngastina. Nanging sareng Duryudana mlajar nyuwun pengayomanipun ingkang abdi pun Bathari Durga wisanggeni tumunti. Angoyak dateng mlajaripun Duryudana ngantos prapting wonten ing dandang mangore. Tumuli Wisanggeni damel geger dandang mangore. Mila ingkang rayi trima kepelajar wonten ing kayiwangan dalaran sareng kula waspaosaken saking katebian pukulan menapa mboten nami Wisanggeni menika ngasoraken derajating kadewatan. Wisanggeni tumuli madeg nalindra wonten ing dandang mangore pukulan menika ingkang kedadosan wonten ing alam donya pukulan. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lirikin sangking risang mawe gandrung ong milahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng lagu dadi kaya mengkono pakarti ni Wisanggeni milahnya saking menikau pukulun terus sangat panyuun kulo kemarangu paduka bantu dateng jasad kulo sumado sama ke paduka yang mengatakan dateng pun Wisanggeni kakang Rudo kenapa? Wisanggeni kemengatan menikau kalau wau sambun nerak pacak nerajang perbatang menawi Wisanggeni purun kulo imutaken lan saged kulo imutaken. Wisanggeni boten badhe nampi dudukan saking ulun nanging menawi Wisanggeni hambruk boten sagedipun emotaken kula pribadi ngembadi amatrapi pidendan lawan Wisanggeni. Ah ingkang ngantos atos dadi Kakang Nrada kasinggihan mekaten Kakang. Kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung lho paman sengkuni nggih kasinggihan mekaten nggih mlajar-mlajar wonten menapa paman ngaturaken ketiwasan negari Ngastina sak mangke bedah krana pokal damelipun putra paduka pun angger Wisanggeni anggenipun badhe ngrebat negari Ngastina saking astanipun sinuwun Prabu Duryudana. Satemah sak mangke anak Prabu Ngastina kepelajar
malah kula waspaosaken saking katebian pisanggeni angoyak dhateng tindhaipun Nata Ngastina. Menawi mboten klintu, jumujuk wonten ing dandang mangurido sinuwun. Sinuwun ing Darawati mugi kepaduka warnga angemutaken dhateng pun wisanggeni ingkang putra. Sampun ngantos kedelarung dalaran nggenipun gadahi pakarti ing kados mekaten. Satemah damel geger jagat saisinipun anak Prabu Darawati. Weh lah dalah Werkudara ayo. Wah ayo. Katinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara saketer kene donganing kung lirwuwu sing pini panco kakang mate Candrawari ana apa yayi Candra Geni apa sawetara nggone mapan ana ing kedaton dandang mangure ya pancen mengkono. Ning sing mrayitna ngati-ati lho Kakang mergo nggone aku lawan Kakang madeg Narindra ning dandang mangure sayekti bakal gawe hujat sanggane kula Narindra yen perlu dewa bakal padha kaget dene aku madeg Narindra ning negara dandang mangure mula sing mrayitna ngati-ati Yayi Prabu kira ana apa-apa tak jaluk aja nganti meringkus kudu diadepi lan diungalake dadane wis mesti kaya mengkono Kakang Gondro Warik. Sing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung iki kaya pukulun Bathara Manikmaya ya ulun ingkang prapta ning kene wisanggeni aja kaya ngono kok sik ning kene ora ana wisanggeni ingkang ana Prabu Candra Geni nadyan kita nganggo sandangan paribasane rangkep sewu nanging ulun ora bakal pangling lamun kita wayah ulun wisanggeni aja kaya ngono wisanggeni ayo juga ronggon kita dadi Narindra ning dandang mangure ngerti yo nadyan dikaya ngapa dandang mangure iki isih wujuding kayuwangan lan dadi papan plengganing ganeping dewa Tridasa Watanawa nadyan mapan ana ing jagat nanging Bethari Durga kuwi dadi ganeping para Jawata Tridasa Watanawa ya kuwi dadi dewa panggoda pangrencana kita aja ngawu gawar ngawur yen pancen kepengin dadi Narindra mbedhao negara Mbanda Ratu Mbayanga Putri saiki kono luwe kajen keningan pukulun wis dadi anteping tekadku nggon kula nggo dampar keprabon ana ing dandang mangure angkahku niatku pancen wis gembleng dandang mangure kuwi dadi papaning para berkasaan jem setan mripayangan ingkang gampang nginger kebrating para kawula mula yen dandang mangure iki sing lenggah Narindra aku kabeh para berkasan jem setan mripayangan ora ndak keparengake ngingerke berarti para kawula satemah jagat iki ambabar katentreman yen jagat kabeh tinemune becik sayekti bakal jumplang sebab kodrating wis lumaku yen to isa ning jagat mau werna loro ala becik bener luput padang peteng bungah susah bejo ciloko kabeh mau kudu sumandhang ana ing titah ana ing madyapada. Mula yen to nganti kahanane kaya mengkono tegese sira wisanggeni ngowahi lawan kodrating para Jawata. Lho.
yang aku kepengen jagat iki tentrem, jagat kebak wong becik apa kira-kira salah? Bener. Nanging kurang bener tuh meraping kodrat. Saya iki kabeh wis pinonto anut kelawan gegolonganira dewi-dewi. Yen to jagat iki sining wong kang ora tumindak bener, saya iki yoga ora prayoga. Yen to jagat iki tuh kabeh isine wong kang tumindak bener uga ora bakal prayoga. Wis anggeni. Diwonitake titah tumitah ning jana luka mau pinaringan rasa pangrasa sarta pinaringan rasa kamanungsan ewa semono akeh wong kang koncatan rasa kamanungsan lan akeh wong kang koncatan rasa pangrasa wekasan gudel bingung nduk bentus satemah tumindak candala amung wong kang bisa meper marang rasa pangrasa wong kang bisa meper marang mubal babaling karepsa saya tidak di wong kang itu minta bener ning jagat mulo jagat iki pinerang dadi rong perkara kalau becik bener luput padang peteng bunga susalan sapi turuti yen kita menggak apa yang dadi pegawaian ini mulo berkasaan jim setan peripayangan ingkang padha ngingkerke berarti mulo kawula la banjur gunane apa para dewa nyipta kelawan sanggyan ing berkasaan jim setan peripayangan wis anggeni songko kuwi yen to kita wis pono lawan apa kang dadi dawuh ingsun ya dawuh ulun dandang mangure balikno marang Pandya Bendari Durga ora bakal tak balekake yen kita ora balekake apa teges kita wani karo pulun Manikmaya ora jeneng aku bakal wani karo diwaning para dewa nanging durung paripurna dudu titiwancine ndak gege mangsane ndak gelak mangs titi wancine ayo mara coba gelakan titi wahyaning mongso betul aku iki marah wis nganggo busana kadhi utawa busana kanalindran kasinggihan Koko Prabu mboten pangling mriku anak kula pun wis anggeni anakku nggir cah bagus aja kaya mengkono ya wis anggeni para balikno dandang manguring marang panguwasaning Pandya Bathari Durga yen pancen anakku lanang kepengin dadi nalindra mengko aku ing bakal bedah negara Bondo Ratu Mboyong Putri lan negara mau lenggah ana ya cah bagus wis anggeni aja kaya mengkono yen kowe tumindak kaya mengkono mau sayekti bakal ngowahi kelawan kodrating jagat elinga kredane ati tanku bedahku taning pasti budidayaning manusa tan bisa ngungkuli garis ingkang kawasa malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendewa aku ngerti apa tekan sumimpen jroning legetaning atimu ingkang darbe niat luhur ya kuwi nentremke jagat sawigung sarana kowe dadi nalindra ning dandang mangure satemah kabeh para berkasan jim setan pribayangan ingkang padha tansah ngiri godha kelawan tumindak ing makhluk ana ing jagat iki kabeh ora tumandang karya kanthi cara mengkono apa ing mbok tindakake mau nalisir saka angger-anggering kautaman bener tumrap kowe nanging ora bener tumrap ing bebrayan luwe-luwe kurang bener tumrap ing Kang Maha Kawasa aja kaya ngono ya kulo. Ayo. Nglakoni urip suwiji-wiji anut marang kodrate dhewe-dhewe. Aja gampang nginger marang kodratmu dhewe wis anggene jer nyatane kodrating putra ing Madukara kuwi pancen mesti wujuding satriya dudu Narendra. Mengko mun ndak ora prayoga kedadean ningger anakku cah bagus.
bunjang kancing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung Wandorowati piye apa niatku ingin kaya mengkene mau luput ora kok luput nanging kurang pertitis lirik kurang pertitis yen dandang mangur iki sing nguasani Wisanggeni satemah ora ana wong kang tumindak angkara Budi Candolo lah yen nganti wong ora ana sing tumindak angkara Budi Candolo tegese kowe kuwi ngowahi kodrat kodrat sing endi sing tak owahi baline Ngestina sesuk kudu ana perang gedhe Bratayuda mongko kuwi perang suci perange Kurawa lan Pandhawa perange ambek becik lan tumindak ala ingkang hambek sadu budi kasalira dening wong tuamu Pandhawa wonten ingkang tumindak angkara kasalira dening para sata Kurawa mongko sata Kurawa kuwi caket karo bangsane utawa kawulaning Bethari Durga mula ora aneh nek tumindake sarwa sasar susur tumindake sarwa angkara lha ingkang kaya mengkono ateges anakku lanang Drep Sila Geni nerak kelawan kodrating sing moho jagat utawa para jawata kanthi kaya mengkono bakal gedhe pidanane gedhe dosamu ya senajan gegayuhanmu mau becik becik tumrap sira kula nanging kurang prayoga tumrap uripe wong ing mapan ana ing alam padang mergo akeh wong kang padha ngarep-arep tumapak ing perang gedhe Bratayuda sabab kuwi perang suci ing kono bakal katondo sing ala wayuning sirna ing becik bakal ketitik ing ngono mesti bakal tumpes tilor tanpa sisa yen jagat iki wis kelangan watak angkara nanging anut marang kodrating ingkang lumaku jagat iki bakal tentrem ora kok kowe ingkang ngowahi kodrat Wisanggeni yen manyan kaya mengono aku mengkari manut wae lah kak ngono patihmu kuwi sapa patih Candrawarih Badion rene keceke ndase. Salin ora nganggo siung barang. Wah, leman. Salin ora salin tak larak. Kakang Patih Candrawarih Salin. Iya, iya, iya. Wah. Konangan juragane. Ardi portol siungku. Lah iya. Ais titiwanci kok ya. Lah iya. Balik no marang keng kamu kan jauh sana ni, jauh istake dahu boh. Sabi saya kau tak jaluk kau kunduro untuk kau balik marang Drep Sila Geni. Ngestu foto boh. Ontosino jauh balik marang Randu Gubolo, jauh ngestoke dahu. Aku rasa pengin nono perkoran terang aku dan Bethari Durga urusan bab Tantri Maning pan jauh Bethari Durga. Aku yang bakal ngurus Tantri Maning. Sanggeni dandang mangore tak jaluk ngger Pandya Bethari Durga aku nyuwun nang ngapura ya Bethari Durga Eyang Permoni atau bata matorat dadi ngapa ingkang wigati dandang mangore pulihna kaya wingi uni balik marang panjenengane ngulut aku ingkang bakal ngratoni dandang mangore menika dadi diwaning panggoda pangrencana ya sing gedhe pangapuramu Eyang Pandya Bethari Durga Kalau gimbal manyar-manyar duneng dungkel wana dadi alas-alas dadi wana Ger Riyun sedaya sampun ketinggal madang nanging menapa paduka mboten kundur wonten negari Ngestina malah sajak semu duka pasuryanipun paduka ketinggal kados mekaten sin dina karo Wisanggeni bayi wingi sore wani gawe wiranging nata Ngestina
ora kecekel bocahe gerangane kudu kula sing tak kudu tanggung jawab perkarane wisang ngene. Janaka ora Puntadewa ora kembar. Ora anak-anakmu mesti gawe wiranging wong Astina. Iki mau wis ngening karo Antasena gawe wiranging Begawan Durna lan sak krandak Ngedara Astina. Kowe iso ngeling anakmu ora Werkudara. Ora iso ngeling anakmu aku sing ora trimo. Bali menyang Sukolimo. Iso mulang karo anak-anakmu gawe wiranging Ratu Ngastina arep ngopo kowe belake wiranging kadang-kadangku kabeh. Wah ayo sirmu piye gelak mangsane gege wancine. Madangi jagat tumungo-mungo paning sapucak ing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya megolan gunung gunung sampun paripurna. Iya. Ndara Wisanggeni nggih pun rampung le dadi ratu. Saniki pun wangsul teng kundur teng Dresila Geni. Iya. Kang Putra Ndara Antasena le dadi patih bestak pun paripurna. Wah, clometan dipol lambene. Muga-muga sedaya menika namung kinarya kaca Benggala. Lakon menika laku. Laku jantrane nglakon menika saged tinular Sinudarsana sing becik monggo dipun agem sing ala dipun bucaling ing tebih purnaning gati sura sudra janing kang rajwa berada taping ra Darmastuti rahayu samya karya rahayu samya pinanggih. Nyuwun mangapunten enten lepate kula sanggo kadhewe.